Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil alamin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barokta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang ingkang kawula hormati, kadang ingkang minulya, para pamirsa Kreweng Aji Channel saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala. Monggo kita lajengaken malih kajian kita ingkang wekdal menika melebet serat kalih ayatipun ayat 150 dumugi ayat 158. Serat kalih menika serat Al-Baqarah. Dhateng para kadang ingkang ing sak menika saweg nandhang gerah. Mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring tamba usada wusana saged seger kuwarasan kados wingi uni. Kagem para pamirsa ingkang ing saat menika nandhang masalah ingkang awrat ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusi ingkang paling sae. Ugi kagem para kadang pamirsa ingkang ing sapunika tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah taala paring yuswa ingkang panjang, paring yuswa ingkang manfaat, paring yuswa ingkang barokah. Ugi dhateng para kadang ingkang sampun kersa paring subscribe, paring koreksi tuwin, paring atensi dhateng Kreweng Aji Channel menika, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Ugi mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan dening Gusti Allah taala. Mugi-mugi pinaringan seger kuwarasan, ayem tentrem, kuat slamet, sabar lan tawakal. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya ugi tansah pinaringan rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang manfaat wonten ing donya lan wonten ing akhirat. Dalah mugi-mugi pinaringan rejeki ingkang turah mbelawah. Mugi-mugi Gusti Allah taala ngabulaken donga kula panjenengan sedaya. Ugi mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj wa Ma'juj, saking sedaya mara baya utawi sedaya balak tinulaka dening Gusti Allah taala. Monggo kita lajengaken malih kajian kula panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkuruni adzkurkum wasyukuru li wala ta'furun. Ya ayyuhalladzina amanus ta'inu bis sabri wassalah innallaha ma'as sabirin.
wala taqulu liman tu'talu fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tash'urun wala nabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju'i wan naqsim minal amwali wal anfusi wa syamarat wa basyiri sabirin alladzina idza asyabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salatum min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun inna safa wal marwata min sya'airillah faman hajjal baita awir tamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima wa man ta'adha'a khairan fa innallaha syakirun alim Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih. Mulane padha elinga marang ingsun bakal eling ing marang sira. Kula ambali malih, mulane padha elinga marang ingsun bakal eling ing sira lan padha atura panuwun marang ingsun lan aja padha ora weruh ing panarima marang ingsun. Sira kang padha angestu padha nyuwuna pitulung kalawan sabar lan salat sayekti Allah iku anyartani para kang padha sabar lan aja padha ngarani kang padha mati ing dalaning Allah iku padha mati ora padha urip nanging sira padha ora sumurup lan sayekti ingsun temen bakal anyoba ing sira kalawan apa-apa kayata wedi lan luwe sarta kailangan bondo tuwin nyawa apa dene woh-wohan lan aweya warta bubungah marang kang padha sabar kang nalikane bebaya anibani padha celathu sayekti aku iki kagungane Allah lan sayekti marang panjenengane bakal padha balik yaiku kang padha kalunturan pamarta lan wilasa saka ing pangerane lan yaiku
kang padha ngambah dalan bener. Sayekti Safa lan Marwah iku kalebu tandha-tandha kang katetepake dening Allah. Mulane sing sapa anglakoni haji ing padalemaning Allah utawa anilii iki ora cacat ing atase dheweke yen to midra ing sakarone lan sing sapa anglakoni kabecikan tuwuh saka atine dhewe la sayekti Allah iku kang aluber wawalase angdaneni maha leres Gusti Allah Ta'ala saha sabda-sabdanipun. Kateranganipun menika katerangan ingkang wonten ing serat 750 manungsa enget manungsa enget dhateng Gusti Allah Ta'ala punika lumampah kanthi ADP, lumampah kanthi DDP wonten ing marginipun dene Allah enget dhateng manungsa menika anjawahaken nugrahanipun dhateng manungsa wau. Kenging nanging rehning dikir punika ugi ateges kaluhuran. Mila kenging dipun tegesi mulane padha elinga marang ingsun utawa maha luhurna ing ingsun. Ingsun mesti bakal andadekake sira kabeh dadi luhur. Katerangan candhaipun wonten ing ayat 153. Masjid suci ing Mekah punika wonten ing tanganipun para panembah brahala dados manawi punika kadadosaken kiblatipun para muslimin punika tetela menawi mengku janji bilih masjid suci wau tumunten badhe dados gadahanipun tur sinucekaken saking panembah brahala. Ananging sagedipun kagayuh sedya ingkang ageng punika para muslimin kedah nyuwun pitulunganipun pangeran ingkang mesti badhe dipun paringaken menawi sami kiyat nandhang cobi kalayan tatak tuwin menawi sami nyuwun sarana salat dhateng Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawuh punika nyasmitaaken menika katerangan wonten ing ayat 750 sekawan. Dawuh punika nyasmitaaken bilih ngelabuhi marganing yekti punika mesti mawi ngorbanaken nyawa punapa fi sabilillah punika asring kasebut ing Quran suci tegesipun wantah ana ing dalane Allah utawi ana ing karonane Allah. Kosok wangsulipun punika kasebataken mawi tembung fi sabil litol tobi goy gu hud ingkang jawinipun ana ing dalane setan.
utawi ana ing karanane setan inggih punika ngandikaaken perangipun para mengsahipun Islam. Menika kasebut wonten ing serat nomor sekawan serat An-Nisa ayatipun ayat 76. Dados tetembungan warni kalih wau ingkang satunggal gadah suraos karana ambelane yekti tuwin satunggalipun karana ambelane panggorohan. Punapa prakawisipun para muslimin punika pranyata prakawisipun yekti leres tuwin kaadilan. Punapa para muslimin punika kapeksa perang karana rumeksa ing yekti sarta punapa anggenipun paparangan punika perlu ngruda peksa para kafir supados manjing Islam. Punika sedaya pitakenan sanes malih ingkang sampun karembak wonten ing panggenan sanesipun. Dene ing mriki kula namung saged ngaturi ancer-ancer bilih Quran suci marambah-rambah anerangaken menawi para muslimin punika kapeksa ngangge damelanipun karana anglabuhi yekti tuwin keadilan saha karana rumeksa diri menawi sampun boten wonten margi utawi lampah sanesipun malih. Katranganipun tuwin tuan syale bilih tembung fisabilillah mesti ateges merangi tiyang kafir perlu anjembaraken sumiyaripun agami Islam. Punika katerangan ingkang mengkuraos panggething. Tur katerangan wau cetha menawi cengkah kaliyan dawuhipun Quran suci piyambak ingkang andhawuhaken ora ana peksan ing dalem agama. Menika kaserat wonten ing surat nomor kalih surat Al-Baqarah ayatipun 256. Katerangan salajengipun tiyang ingkang ngorbanaken gesangipun kangge ngelabuhi yekti boten saged pejah. Punika nyata tur sampun umum dipun ageni yekti punika gesang dene panggorohan mesti pejah. Yen mekaten tiyang ingkang migunakaken gesangipun namung badhe kangge makarya murih menangipun yekti punika inggih boten badhe pejah. Senajan dipun pejahi wonten ing marganing yekti, prayogi dipun terangaken bilih tembung maut utawi pejah tuwin hayah utawi gesang punika dipun angge kangge nembungaken susah utawi prihatos tuwin sepen saking kasusahan utawi saking prihatos. Dados tiyang ingkang sampun ngrampungi damel ingkang katuju ing gesangipun punapa mesti boten badhe kataman ing kasusahan. Kang inggih mekaten punika gambaranipun kawontenan rahayu ingkang asring kawarsitaaken wonten ing dalem Quran suci utawi tiyang ingkang ngorbanaken gesangipun wonten ing margining yekti
punika badhe angsal gesang langgeng dene pejah punika tiyang ingkang pejah wonten ing salebeting kabodohan. Salajengipun katerangan wonten ing ayat 158. Ngapunten, wonten ing keterangan wonten ing ayat 156. Punika gambaraning sumarahipun tiyang Islam sejati salebetipun nandhang cobi. Tekaku saka ngarsaning Allah lan aku lan iya Allah kang dak tuju. Awit saking punika boten wonten cobi utawi kacilakan ingkang saged ngewahi enering gesang kula sami. Inggih gesang kula ingkang mawa sedya ingkang langkung luhur katimbang lan manggung ing kasenengan. Tetembungan punika kaucapaken dening tiyang Islam manawi ketaman ing kacilakan. Nanging punapa kemawon nandhang punapa kemawon manahipun boten pegat tansah ayem tentrem. Katerangan ayat 158. Safa lan Marwah punika naminipun puncak kakalih ing sacedhakipun Mekah. Ing ngriku punika panggenanipun nalika Siti Hajar lumajeng wiri ngupados toya. Nalika panjenenganipun kaliyan Kanjeng Nabi Ismail alaihissalam tinilar anggana wonten ing ara-ara Samun. Awit saking punika puntuk kekalih alias panggenan nalika panjenenganipun nandhang rekaos wau ing sapunikanipun kadamel tandha pangenget-enget ganjaraning kasabaran sarta inggih kangge mangerti kasabaranipun Siti Hajar wau. Dene ing sapunika puntuk kakalih wau dipun ideri dening para titiyang ingkang sami ziarah haji. Kawontenan punika saged anggambelangaken sesambetanipun ayat punika kaliyan ayat ingkang sampun-sampun. Para kadang pamirsa Kreweng Aji channel ingkang minulya saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala, kita lajengaken katerangan candhaipun malih inggih menika katerangan wonten ing ayat 158. Ing nalika jaman jahiliyah ing Safa tuwin brahalanipun ingkang dipun namakaken Usaf tuwin ing Marwah inggih wonten ingkang dipun namakaken Nailah. Para ingkang sami sujarah mriku sami nyenggol brahala wau kaliyan hormat. Awit saking punika tiyang Islam sami suthik ngideri antawisipun putuk kakalih wau. Miturut satunggaling ulama ingkang kawentar, tiyang ing Madinah sami boten purun ngideri redi Safa dalah Marwah, nanging punapa sebabipun boten kasebataken. Mekaten para kadang
Dumateng pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang minulya saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala. Kula pungkasi kajian menika mugi-mugi saged ndadosaken kiyatipun iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah taala lan ugi mugi-mugi saged ngiyataken ilmu tuwin amal kesaenan kula panjenengan sedaya. Dene wonten kalepatan kula nyuwun gunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.